Piye? Yo moro rene beberapa hari yang lalu ki sik mlaku-mlaku. Marene ngono kan aku sih biasa to. Oh, Bu Paisa. Karo Bu Paisa. Apa njiko anake masa kangen jak apa ngejak mulai. Enggak ben ning kene ae open ngono. Bisane enggak ngono lho Om. Berarti paling wonge wis krasa Bu Paisa. Termasuk Mbak Rip. Nangis-nangis kuwi paling krasa. Yo nangis ora enek sing anu lho kuwi. Enti kono kan sing anu Riko to. Ora enek sing apa-apa nek kono adus. Tapi jarine boyoke sambat barang. Yo ya golek petang bulan yo pas nglembonine awak yo banget to. Paling yo instinge barang kuwi paling. Padahal wis tak tepak ini lho. Lah aku mang jare Kalau tak tepakne lho jeneng kere manten. jarene mak pre magrib ndek ini pi. Tiba Bu Paisa. Wes bar kuwi langsung ngedrop. Lah Rip aku ndek ini lek nangis jam piro to? Awan to kok Ivan kok isuk to. Awan esuk jam 10. Lah, Iki rada nindi ta. Lho kene wis duduk berapa bene? kamu sudah mandi? Sudah, sampai cuman pilek. Enek umbele ora iki? Iki tisune. Bahan tisu. Gimana wis adus wonge? Rip aku. Sing manut. Pas apa mulai? Enggak oleh mulai aku. Ya oleh mulai. Bilang dia tipu puku. Tapi Delokan ta video. oh, aku mung delok aku wisan. Tapi cah emang jereke turu kono tak tekoki. Yo kan tak omongi. Manuto turu kene sik, tahlil dhisik sampai 7 dino, urung oleh ngene makrif. Ngene makrif nek pocong tak omongi ngono. Ya Allah. Kok ben wedi. Cah emang jereke turu wae tak tekokne maktre. Awan yo. Nek nganu, terus bar aku teko boyokku wis mari boyokku. Adik dimong lho Le.